PT saya warga Kudadu Satyo Tengane Pondo Tengko Soko Wis Tamu Ika ada keker keker tadi. Keker. Saya keker. Jane bengak-bengok gogar geger warga mbok kon metu. Mbok ajak ngungsi ki jane iki satenane ana apa to? Lah iya Kang Lurah, iki ki wargae mbok ajak ngungsi ning ngendi? Iki gawat banget ya, Lur. Ana musibah dadakan negara gegelang. Kang ratune jejuluk Prabu Jaya Katwang ngraboso kraton Singasari kanthi dadak. Waduh, ya terus piye ra? Iki wong ora ana dalan liya, kawula alit kaya awake dhewe wong desa Kudadu iki kudu ngungsi golek papan pandelian. Ngono. Kosik. Pak, kok gampang timen meh arep ngungsi? Ngelingono to. Sampeyan ki ning desa Kudadu kene pangkat lurah ning desa Kudadu. Tegese pangayomane wong sak desa. Dene aku iki pager desa. Perjurit desa, golongan penatus sing Kudadu. Yen upama ana mungsuh teko, aku ora kena ngungsi. Anange aku kudu maju ning ngarep dhewe. Supaya magri karahayu ning wong ing desa Kudadu. Lak ngono to, Pak. Lah kok malah sampean arep ngejak ngungsi iki njur pripun to? Lah ya kula mangke lak dari wong Ucireng Pubuh to. Kajaba saka kuwi ra. Kanjeng Sinuwun Kertanegara sapunggawane kae lak dudu wong sembarangan to. Kabeh padha sekti kedot jaduk sama laduk. Aku ki percaya yen para gusti kae bisa ngrampungi gawe nundung musuh saka ngendi mau? Magelang. Gelang. Ora cetok. Gelang. Lah ya to Kang, aku sarujuk karo Mbak Yurespati iki lho. Ndak gur diluruki karo kraton Gegelang ki lak ya Mediun kono kae to. Para satrio Singasari Kang pinandegan kae Gusti Dyah Wijaya mesti bisa nundung kecil kuwi Kang. Wah, kecil untukmu meledos kuwi. Santai Kang. Oh, iki kraton Singasari ki wis bedah ya, Lur. Waduh. Piye iki kok? Mengkosik to mengkosik. Aku ki blas ora percaya. Darah-darahnya awet dhewe iki wong pengpengan Kang. Ono Gusti Wijaya, Arda Raja, Ken Sora, Ronggola awe. Opo kabeh kuwi ora ngayomi kawulane to Kang. Wis. Lur wis dudu wancine bebantahan. Iki kahanan praja ringkeh sabab para nara praja padha pecah belah pinemune ngono. Ana sing bala Sinuwun Kertanegara, ana sing bala Gegelang, malah kaporo rakyat kebu anabrang kang banget sekti mandraguna lagi ora ana praja sabab kedawuhan dening Sinuwun Kertanegara luruk perang ing Dharmasraya Swarna Bumi. Mula negara iki bener-bener ringkeh ya Lur. Kabar pungkasan kang tak rungu tandingi Wadya Singasari lan Gegelang. Singasari kalah. Sinuwun Kertanegara gugur ing kedaton. Waduh. Lho, awake dhewe kabeh kudu padha ngungsi. Ayo ngungsi. Iya, Kang. Aku setuju. Anake aku tak bali dhisik. Gawa anak bojo lan raja kaya kebo sapi. Oh, ayo. Ora. Aku mau ngungsi. Wis cetha yen to aku iki pager desa. Pangayomane wong sak desa. Gelem ora gelem. Tetep aku kudu maju perang. Pak, aku arep nandingi Spiro Kridane Jaya Katwang. Hus. Le. Aja ngeyel anakku ki ming sitok tok kowe kuwi. Peperangan pasrahno karo gustimu Kang Kajibah. Kowe anakku kudu manut karo bapakmu. Saiki kowe mbokmu saadimu kudu ngungsi munggah ana sukune Gunung Arjuna ngono. Yen kowe rumangsa ndek janji bahan dadi pager desa,
Ayo Pak Grono sama Padang desa kudadu iki. Anek, Pak. Pakde, Pakde. Kusik to Pakde. Aku aja aja ngungsi to. Sebab sok malam Minggu kan aku dadi nganten karo yayangku sing cantik. Enek-enek bae. Yayang terus. Terus piye Pakde lurah? Aduh, ora nangi-nangian. Ora nganten-ngantenan kok yo. Duh, kasih do rabi. Bab kono iku yen awake dhewe slamet lan seger waras. Mesti kasembadan wis to. Perkara kang luwih baku awake dhewe dina iki kudu golek slamet. Ayo lur kang isih ana jero omah aja kesuwen mundak selak katekan prajurit saka gegelang. Ayo mlayu ngungsi. Ijih. Ayo. Wis tok aku dawuh wae. Ayo kita iki tok. Ayo. Ning desa Kambang Sikoran wis aman. Ayo. Ayo. Gusti Wijaya. Gusti Wijaya. Saya Gusti Wijaya. Wis sawetara anggonku lumaku nganti tekan tengahing wana nanging dumadakan ketemu lawan wong-wong desa nanging sasmuse padha ketemu lawan ingsun banjur tumungkul padha nyembah sesedokan lawan ingsun sira iku wong saka ngendi lan sapa tetuwangganing kowe sak pangombyong iki nggih Gusti kula Dyah Wijaya. Oh, kowe. Nggih. Kula abdi panjenengan dalem nama pun Dukut lurahipun Dusun Kudadu mriki Gusti. Oh. Yen ngono ateges kowe ngerti marang ingsun. Sampun Gusti, rumiyin kula sampun nate magang dados prajurit wonten ing Kraton Singasari. Punika kula sawarga badhe ngungsi sakwetaning dusun nyingkiri mengsah mekaten Gusti. Yo Dukut lan kabeh para kanca kancamu. Tiwas kebenaran. Mangertia Dukut. Sanadyan ora kurang-kurang anggon kumbudidaya Andrepati mbebentengi Kraton Singasari. Ananging karena pangrabaning mungsuh, pangrabasaning mungsuh, satemah. Aku kudu lumayu mundur palarasan amarga karoban lawan. Sedyane atiku bakal ngayom ana ing Sumenep minta pitulungan lawan Kanjeng Paman Arya Wiraraja. Mula kang saka kuwi Dukut lan wadya balamu kabeh. Aku minta tulung kelawan kowe garo aku sak katelu niki diajeng Tri Buaneswari, diajeng Jayendra Dewi apa dene Gayatri. Tak titipake marang kowe kanthi nentumujing pesisir. Ketemu kelawan sentananing sun ingkang jeneng Ranggalawe. Dheweke wis tak dawuhi supaya ndisik laku nyamektake baito kanggo titian gusti-gustimu sak katelu niki supaya enggal nyabrang oneng Sumenep Dukut. Nuwun inggih ngestakaken dawuh Gusti. Ya. Lur dulurku kabeh. Dawuh dalem wae. Piye, Pak? Beco banget awake dhewe kautus dening Gusti Dyah Wijaya. Nderekake Gusti Putri mula ayo nekuk penjalin ana ing desa Kambang Sri dhisik ya. Wis kok akan dawuh. Kang Mas. Piye to? Kenging menapa kula penjanti tepaken kalian para kawula, Kang Mas. Kakang Mas. Apa Jendra Dewi? Sampun keseso nyebrang dateng Sumenep. Garwa dalem tasih kirang setunggal diajeng Mahadewi dereng kepanggih, Kakang Mas. Menapa dalem tedan nilar ing Singasari? Engkang nembe wonten dahar menika Kakang Mas. Jayendra Dewi, sabar sisik diajeng. Sabar. Sumurupa kalamun pun Kakang wis utusan kelawan Gajah Biru sak wadya balane supaya ngupadi ing ndi papan dununge Mahadewi.
pun Kakang Pitoyo ing mengkone mesti bakal ketemu. Nanging wanti-wanti welinging pun Kakang supaya ora padha tentenan sapa sing wis siaga, tak dawuh supaya ndisik laku tumuju ana ing pesisir ketemu kelawan Ranggalawe. Ing kono enggal-enggal daya-daya numpak baita tumuju ing Sumenep diajeng. Wah, mekaten Kang Mas. Kula ajrih Kakang Mas. Gayatri apa to diajeng? Ajrih piye? Kula boten badhe nyebrang ing Sumenep menawi boten sesarengan panjenengan dalem Kakang Mas. Gayatri. Kowe kudu eling. Siadilan pun Kakang kuwi dudu wong pitak pedaraan. Siadilan pun Kakang iki isih turase wong dugdeng samaladeng. Wong ingkang sekti mandraguna ya Eyang Buyut Kenarok Sang Amurwabumi. Mula saka kuwi diajeng, aja nganti wedi. Aja nganti mundur kelawan pangamuking lan kamurkaning Jaya Katuang. Prayogane siat di saka telune ben diderekake kelawan Sidukut sakwadya balane. Aku pitaya mesti siat jeng saka telune bakal wilujeng aparipurna jalaran. Dukut iki biyen nate dadi prajurit ing Singasari, dadi prajurit Prajineman, mesti bakal bisa ngayomi kuwe ya jeng. Nanging Kang Mas, piye? Panjenengan ugi ingkang ngatos-atos nggih. Aja kuatir. Mengko dina tapak mesti pun Kakang bakal ingkang sumusul lawan siati. Mekaten Kang Mas. Wis cukup. Wis cetha dawing sumarang kowe kabeh apa durung cukup? Sampun Gusti. Nyuwun sewu Gusti. Katungko kaslak dateng ing mangsah sumangga enggal-enggal kula sakwarga enggal nderekaken Gusti Putri. Yo bener kandhamu. Diajeng sak katelune enggal tata-tata siaga. Mun inggih esuk aku. Warga kudadu lan para kawula kabeh wae. Dalem Gusti. Ingsun banget nilakake rasa panarima marang kowe kabeh. Besok yen tok awet saka pamujimu aku bisa merdikake Singasari lan besok yen tok aku antuk kamukten mesti aku ora bakal lali marang kowe kabeh. Aku mukti kowe kabeh mesti bakal melu mukti. Nuwun inggih matur nuwun Gusti Wijaya. Wis cukup kandinen karo aku. Ayo diajeng. Doyo-doyo. Ayo diajeng Gayatri. Nggih nggih saken dawuh. Ayo cukup nggih. Thank you.
apa Kakang Wijaya banjur melengos nyawang aku? Arda Raja, moro gage ngilu marang gidokmu. Yento kabeh turase Kanjeng Rama Prabu Kertanegara gak mangerteni marang kowe, mesti bakal sepet nyawang wujudmu, Arda Raja. Bisa-bisane, kena tak umpamake prasasat kemladian ngajak sempal, mungsuh sajroning singep, mungsuh sajroning selimut kowe. Bisa-bisane, Paman Jaya Katwang yang wong atuamu ngeraman oning Singasari. Kurangnya apa? Prabu Kertanegara kuwi marang Jaya Katwang kuwi kalebu kadang. Kadang ipe jalaran antuk dening Bibi Buko Kencono. Lan kuwi Arda Raja, putrane Paman Jaya Katwang dipundhut mantu dening Prabu Kertanegara entuk Naduhita. Nanging parandene Pakar Timpodo sasar susur wani ngeraman ing Singasari. Pipiye karepmu Arda Raja? Kakang Wijaya. Piye? Ing kalungguhan iki aku arep ngrembug babagan males budi antarane mantu marang moro tuwa. Karepmu. Ananging iki bab anak sing kudu nyengkuyung TKT Sudarmo. Anak kudu nyengkuyung TKT Sudarmo. Apa karepmu? Saknyatane lekase Kanjeng Rama Prabu Jaya Katwang bedah Singasari kuwi wis trep. Malah keporo. Kuwi mujudake tekad kang luhur bebelo marang para kawula. Arda Raja, tekad luhur. Tekad luhur mapan ing endi? Wong kang cidra, wong kang licik. Kemohane kianat marang ratu. Bisa kok arani tekad luhur Arda Raja? Kakang Wijaya. Piye? Nalare kepiye? Tak jaluk kowe aja muto tuli marang kamurkane Sinuwun Prabu Kertanegara. Panjenengane kuwi ratu kang wuru ing Pangalembana. Saiki kurangnya apa? Jembare laladan Singasari. Kang bawain Jenggala lan Kediri. Nanging malah nindakke sesanti Nusantara Mandala kepengin nyawijake pulo-pulo ing Nuswantara wiwit saka Samudra Pase nganti tekan gurun. Ngono kuwi iso tak arani ratu sing ngetawa puwa-puwa serakah dakah. Arda Raja, Arda Raja, jebul landhep dengkul pamikir murada Arda Raja. Tak kandhani yen kowe ora mangerteni. Tekad sing jenenge Nusantara Mandala kuwi ora mung sedherma kepengin nungkulake wong-wong Nusantara. Nanging ngemu sandi ingkang luhur Arda Raja. Ngerti yo? Prabu Kertanegara kepengin ngayomi Nusantara lumebere tekan Cempokolan Kamboja. Saka pangancaming wong Tartar sing diratoni dening Kupilekan. Tinimbang diratoni Kupilekan luwih becik ngayom ning Singasari ing ngersane Sinuwun Prabu Kertanegara. Turto miturut gota ing sejarah lamunto Nusantara lan kalebu Asia kidul wetan kuwi isih nunggal bangsa. Mula wis sak terpe nyawiji ing ngersane Singasari. Kowe jejering mitra putra mantu mesine kowe nyengkuyung sing jenenge Mandala Nusantara. Ora. Ora. Cetane aku ora cunduk kalawan lekase Sinuwun Prabu Kertanegara sing gegeden empyak kurang cagak. Tinimbang luruk manca praja aluwung gatekake karajaning para kawula dase. Kakang Wijaya. Yen kowe duwe mripat, kudune iki bisa nyawang. Yen kowe duwe kuping, kuwi kudune iso ngrungokke. Yen kowe duwe ati, ngenggono rasamu. Kae, sawangen.
isake para kawula sing padha nandang serakat, padha melarat, cemporat, babung papariman ning dalan-dalan. Cukup, cukup. Ora ana gunane aku calak sambung kelawan kowe ada raja. Tinimbang ndedawa ringan, puruh gagih. Gagih minggato saka pengarepanku. Tiba kosok balen, Kakang. Udu aku sing minggat, nanging kowe sak bojomu papat. Wewes kinepung, para prajurit gegelang. Gonggo mati, nutut yo mati. Kurang ajar, kurang ajar. Yento Raden Wijaya sing meger-meger, ora bakal kelakon ada raja. Ancen tembungmu sing tak anti-anti. Ayo podo-podo mantu Prabu Kertanegara. Kowe apa aku sing temekani lalis? Nyatanipun Wijaya pun kendang saking paparatan iki. Ayo. Nggih. Jebul Kakang Wijaya iki ora tanggon. Anggone tetandingan nolah curiga. Lagi kesrempet pucuke Kyai Segara Muncar wis minggat. Kula pitados tiang-tiang Singosari, satriyaning bangsa Singosari ngaten menika tekonipun. Wedi ing pati jireh ing getih. Lah niko terus kendang niko yang jang Singosari. Bener ketika ini. Wapateh kepuntar. Prayogi dipun oyak lajeng dipun unasi. Babar pisan kados Prabu Kertanegara Raden. Ora tuh menggong mas orang kah. Koyo kurang miguno bapatine Kakang Wijaya. Malah prayogane aku. Toyo-toyo enggal derekake Kanjeng Rama Prabu Jaya Katwang. Manjing. Jroning kedaton Singasari. Lan maneh Ruhaniro. Anu dawuhe Kanjeng Rama sak bedahe Singasari. Iki. Kuwi ora ngedaton ana ing gegelang. Salajengipun. Ananging bakal bali ngibarake gendera Kadiri kang duk rumuhun. Wis nate manggih jaya mula bab kecekele Kakang Wijaya tak pasrahke wapate kepuntaran lan nggih monggo sing prayo ati-ati wae.